Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La hawla wa la quwwata illa billah amma ba'dah. Hadratal kurama, poro alim, poro kiai, ingkang tansah kita mulyakaken, ugi kasepuhan ingkang kita mulyakaken kita dereki. Linangkung dateng panjenenganipun Akhinal Karim, Romo Kiai Agus Hanif ingkang kita mulyakaken ingkang kita dereki. Panjenenganipun Ibu Nyai Lailatul Ma'rufah saking Sapuran Wonosobo ingkang kita mulyakaken. Saha para kasepuhan, para kiai, para alim ingkang rawuh wonten majelis punika. Ingkang kita mulyakaken, ingkang kita dereki, ugi ingkang boten waget kawula sebat setunggal-setunggalipun asma karimipun, Bapak Kepala Desa beserta pamong-pamong desa, ingkang kita hormati, para rawuh sedaya kakung semawana putri, masyarakat Wiku, ingkang kita mulyakaken, ugi ingkang dipun mulyakaken kaliyan Allah. Boten kasupen dateng sahabat-sahabat barisan Ansor Serbaguna, ugi Garfa utawi Garda Fatayat, ingkang kita banggaaken, ugi ingkang kita hormati, ugi rencang-rencang grup rebana solawat ingkang kita banggaaken. Alhamdulillah wa syukrulillah. Sonten punika kita sedaya tansah pinaringan rahmat lan ridhonipun Gusti Allah hingga kita sedaya waket makempal sareng-sareng kita sedaya tabarukan, sareng-sareng kita sedaya mengeti khol ingkang fa insyaallah kanthi mengeti khol punika kita sedaya kaliyan Allah tansah dipun catet dados keturunan-keturunan ingkang solih lan solihah, lan mugia kula panjenengan sedaya dipun dadosaken tiang-tiang ingkang slamet donya slamet akhiratipun, dusun Wiku dipun tepihaken saking coba saha bala saha musibah, lan masyarakatipun dipun dadosaken masyarakat ingkang tentrem ayem. Sholawat salam mugi tansah kaaturaken dhateng beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang benjang wonten yaumil qiyamah badhe maringi syafaatipun. Mugi kita sedaya kagolongaken umatipun Kanjeng Nabi ingkang pikantuk syafaatul uzma fi yaumil qiyamah. Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kita mulyakaken, nyuwun pangapunten kula rada telat. Lah karena napa memang kula sengaja. Nggih, sampean arek serik ya luweh ngono. Kranten napa biasane nek kula niku gegasiken wonge urung do teka. Niki mawon tak pepetke wae isih akeh kursi sing kosong kok ya. Nggih napa mboten? Nah niku. Apa saiki iki ngaji iki dadi perkara sing angel, apa saiki iki khol lan ngaji iki dadi perkara sing jarang. Ngoten. Sehingga napa? Sehingga nek kon ngaji angele pol-polan ning nek kon nonton kobra apa dangdut uyu-uyuan. Nggih? Nggih. Wis niki mulai niki rada galak kula. Ya mancen biyen mbokne kula niku ngidam bledek dadi ya galak. Teng mriki kula njenengan kabeh niku dipun paringi kesempatan sareng-sareng
Kula panjenengan sedaya niku birrul walidain nderek dawuhipun Gusti Allah. Kon padha nyukuri wong tuwa. Kranten teng Quran niku kathah sanget sing hubungane ngibadah kalih Gusti Allah lan bare niku ngibadah niku dibarengi kalian kapurih kon hormat lan bekti marang wong tuwa. Lah contone sados napa? Gusti Allah len dawuhaken an askur li wal walidain. Kowe syukura marang ingsun lan marang wong tuwa loro. Walidain ning kene iki ora mung wong tuwa loro sing lahirke kula jenengan kabeh. Lah niku napa sing kan kula panjenengan sedaya kon nyukuri nggih punika saking wa usulihi wa furuihi. Sing paling baken wa usulihi. Mbah-mbahipun kula panjenengan sedaya. Kranten napa? Nyuwun pangapunten. Menawi kula panjenengan sedaya niki saged kempal wonten mriki lan purun ngaos niku tidak lain panjenengan menika dipun lahiraken saking mbah-mbah ingkang solih lan solihah. Niku ngaten. Niki dawuhe Gusti Allah. Makane selain kula jenengan nyukuri nikmate Gusti Allah lek diparingi senek, paringi ngantuk nek ngaji, iso udut ngono Kang. Lah niki ngoten. Selain menika ampun suwe kula panjenengan sedaya niki padha nyukuri nikmat saking Gusti Allah bilih kula panjenengan sedaya menika niku nggadahi lan dilahiraken saking wong tuwa ingkang padha sholih lan ahli ngibadah. Paham yu? Paham no mboten? Dadi lek nyukuri iki ya ngoten niku. Le syukuri kepiye? Ndongaake wong tuwa loro, mbah-mbahne niku tandha syukure marang Gusti Allah. Nglampahi perintahe Gusti Allah, ngedohi larangane Gusti Allah. Iki ya bentuk lan wujud syukur kula panjenengan dhateng Gusti. Wong saiki kok nek syukur meni alhamdulillah kuwi kok. Kadang-kadang nek wis kena tol, sawahe kena tol gek muni alhamdulillah. Nemu duit sak koper gek muni alhamdulillah. Oleh togel alhamdulillah. Lah ngono ya. Syukur ngoten niku jenenge wis ora usum ngono kuwi. Syukur marang Gusti Allah niku kudu istiqomah lan konsisten. Tiap saat kula panjenengan sedaya niki nglampahi ibadah sujud nyembah marang Gusti Allah dengan harapan sedaya amal apike kula panjenengan niku ditampi lan amal olone maksiate di ngapura kalian Gusti Allah. Niku ngaten. Niku sing sepindah ayate Gusti Allah. Lah ayate Gusti Allah ingkang nuduhake berbarengan kalikan hormat marang wong tuwa malih napa? Gusti Allah dawuh wonten Quran wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Sira kabeh kuwi iki aja padha sirik nyekutukake marang ingsun, njungkunga ibadah sujuta marang ingsun Gusti wa bil walidaini ihsana lan aja pisan-pisan nyerikke lan durakani wong tuwa sira kabeh. Nah, niki ngaten. Niki ayate Gusti Allah kados ngoten. Dadi khol kados ngeten niki. Mbah niku khol akbar utawa ngekholi mbah wiku. Niki ngekholi mbah wiku nggih. Niku merupakan kewajibane kula panjenengan sedaya. Ampun nyepelekke kalian pepunden utawa tiang-tiang ingkang berjasa kagem kula panjenengan sedaya.
Khol menika niku sebagai tondo matur suwun dhateng mbah-mbahipun kula panjenengan sedaya teng wiku niki kranten napa kranten sampun bentuk peradaban didik anak-anake dadi wong ahli ibadah lan duweni akhlakul karimah. Makane ampun suping wonten makalah ngendikaaken inda dzikris sholihin tanzilur rahmah. Menawi kula panjenengan sedaya niku tansah eling marang wong-wong solih, enget marang sejarah wong-wong solih, niku nyepetake rahmate Gusti Allah menika tumurun dhateng kula panjenengan sedaya. Lah rahmate Gusti Allah niku kados napa kathah. Diparingi kesempatan iso sujud ya kuwi rahmate Gusti Allah. Diparingi jenengan iso ngaji senajano karo turu lentuk-lentuk kuwi ya rahmate Gusti Allah. Liku ngoten. Kula panjenengan sedaya niki ampun sampai nglalekake perjuangane wong tua lan pepunden kula panjenengan sedaya. Kula panjenengan sedaya niki lak wong Jawa Pak nggih. Nggih Bu nggih. Iki ana sing wong Londo apa ora? Wong Jawa to iki. Nek wong Jawa kuwi aja sampai ninggalake jawane. Ya kudu njawani. Dalam artian kepripun? Wong Jawa niku kathah matur suwune kalian tiang-tiang ingkang sampun berjasa dateng awake wong Jawa. Niku wong Jawa. Bales budi menika. Makane kula jenengan kabeh aja ninggalke jawane. Ya sareng-sareng tradisi khol niki dipun lestantunaken. Nek ana pengajian ayo dikebaki padha ngaji bareng-bareng. Aja sampe kula jenengan kabeh iki ana pengajian malah kursine kosong. Pun jenengan sing lenggah teng ngandhap teng samping lan teng ngajenge kula teng samping lan teng sampinge niku diniyati panjenengan sedaya niku tolabul ilmi. Panjenengan niku badhe pikantuk rahmate Gusti Allah. Niku ngoten. Saniki kula jenengan kabeh iki tak delok ning kene kiwa tengen ngarep buri. Iki kayane wis tuwa-tuwa to iki. Nggih, Pak. Lah yo ndak yo sampean kuwi arek urip terus. Arek mati ora sampean, Kang? Mati barang to? Lah iya. Nek kula jenengan kabeh ngerti besok kuwi bakal mati, monggo kula jenengan kabeh sebisa mungkin dikei kesempatan kados ngeten iki, yo bareng-bareng. Kula mengajak ora kongkon. Ngajak dateng panjenengan Jaya. Ayo bareng-bareng kula jenengan kabeh kuwi amal saleh niku dipun istiqomahake. Napa malih niki sekedap malih malam Selasa ngenjang niku nisfu Saban lho, Kang. Benjang malam Selasa niku malam nisfu Saban. Lah mulai saking menika, ayo bareng-bareng kok dikebaki amal apike, amal solihe. Nek ana pengajian ngentini ndaki diniyati kula panjenengan sedaya niku ngebaki catatan amal soleh wonten taun menika. Salat jamaahe diopeni, wiridane bar salat jamaah ya diopeni. Aja nganti jenengan kabeh niku bar salat terus langsung salam minggat klepat. Ampun. Diopeni estu. Wis kula jenengan kabeh iki wis saya tuwa ngeten iki ayo mulai do open-open karo jenenge ibadah lan amal saleh nggih. Sedekahe kula panjenengan sedaya kendeli. Walau qalilan senajana mung sedekah sithik ning diniyati tenanan sing ikhlas tenanan. Insyaallah niku arek dadi catetan sing gedhe ganjarane ning ngon catetan amal saleh. Niki ngoten. Napa malih tengi wulan Saban? Yo, bareng-bareng wulan Saban niku wonten sing ngendikaaken wulan Saban niku wulane selawat.
krana dadi wulane Kanjeng Nabi. Ayo monggo ben bengi ora ketung sak jam yo do melek. Wis do maca ngekehke maca istighfar, maca selawat lan zikir. Insya Allah menawi dipun tata estu gesangipun kula panjenengan sedaya kagem ngibadah fa insya Allah. Kula panjenengan sedaya niki arek dimulyake kalian Gusti Allah ning donya lan akhirate. Dislametke kalian Gusti Allah ning donya lan akhirate. Niku ngaten. Niki nisfu Sa'ban, penting sangat. Lan niki khol menika dipun nawontenaken wonten Sa'ban menika. Niki mboten namung kebetulan. Mbah-mbahe kula jenengan kabeh niku mancen lek ngerancang niku istimewa sangat. Ning Sa'ban niki kula jenengan kabeh niki kon padha ngresiki dhahir batine gawe siap-siap ngadepi wulan Ramadan. Masya Allah, kalau tak tangklet. Sedilo maneh wulan Ramadan kira-kira seneng apa susah? Sing kae sing mburi kae. Seneng apa susah yu? Remen. Bapak-bapak remen apa susah? Remen. Alhamdulillah. Buktine remen apa, Kang? Buktine remen apa yu? Angger takoni ngono kuwi wis kapok ngono ya. Uwong niku arek ngadepi wulan Ramadan niku ana 3 macem. Sing sepisan, wong arek ngadepi wulan Ramadan niku ana sing duweni rasa seneng. Sing nomor 2 kuwi biasa wae. Sing nomor 3 susah. Arepe ning wulan Ramadan susah. Ah contone kepripun? Teko-teko ngomong kali kula jenengan kabeh, wah ya Kang ya. Kok teko meh poso ya. Ah terus ngopo to Kang? Hales suwe. Marake lemes. Tur ora ana ngepam banser karo garva barang wisan ngono ya. Niku ngoten. Niki nandhake nek wong niku susah banget ketekanan bulan Onten malih wong niku biasa wae. Omong-omongan karo tanggane alhamdulillah ya Kang ya. Tapi ya to ayo meh tekan wulan Ramadan dhewe iki kok diparingi panjang umur meh menangi wulan Ramadan. Ah terus sing dijawab siji, ayo biasa wae. Kok biasa kepiye? Ah wong tiap tahun ki mesti ana kok ngono. Iki ana sing kaya ngono kuwi. Ana sing senenge pol-polan ari kala ketekanan wulan Ramadan. Lah contone sinten? Angge jenengan-jenengan niku. Jenengan-jenengan niku termasuk wong-wong sing seneng lek arep ketekanan wulan Buktine pundi? Buktine panjenengan rawuh wonten pengaosan niki sebagai bukti bilih panjenengan niku wis padha resik-resik batine lan ngresiki dhahire supaya panjenengan sedaya menika kiyat lan antukipun nglampahi ngibadah wonten bulan Ramadan. Lah yen dipikir-pikir niku lho. Ning wulan Ramadan iki nek ora oleh rahmate lan hidayahe Gusti Allah ki nglakoni poso sewulan nutup niku. Abot lho, Kang. Abot. Tenan niku. Awang gek kula mawon ya ngono kok. Saking ngabote kangger meni wulan Ramadan teko turu wae. Tanggal 1 turu, Tanggal 2 turu, kepiye? Nek awan iki arek menyat iki ora kuat ngangkat kuping kok yu. Jangan kaya lumbu nika. Niki bapak-bapak niku nek kira-kira kok sampean niku rada lemes ngono, teko turu wae, Kang. Wis teko turu. Mergane ngopo? Turune wong poso ning wulan Ramadan, awane niku dianggep ibadah. Lah kok nganggep ibadah kepipen? Heeh. Krana ngopo? Krana ngedoi maksiat. Lah daripada kula jenengan kabeh awan-awan ning wulan Ramadan niku kok padha glendreng. Kira-kira nek awan-awan ning wulan Ramadan dalam keadaan poso nglakoni poso, kok kula jenengan kabeh kuwi ghibah. Kira-kira oleh dosa napa mboten? Dosa.
oleh mengelak karo ngelih ning ganjarane gugur. Lah daripada gawe kaya ngono, gawe turu. Penak to, Pak? Ya nggih. Wis jenengan sesuk lemes kok turu wae, Pak. Nek sampean kok turu terus ya siap-siap damuk karo wedokane sampean. Iku ngoten. Lah persiapan kagem nyambut wulan Ramadan niki lang mulai saking sakmenika. Monggo niki pas tepat banget. Sakmenika niku dinten Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. 3 dinten menika. Monggo kula panjenengan sedaya damel nglampahi ngibadah, damel nglampahi amal ingkang sholih. Gawe nglumpukke supaya catetan amal sholih amal saenipun kula panjenengan sedaya wonten akhir tenggen buku catetan niki kecatet ingkang kathah. Niku ngaten. Mangke nek bukune niku pun ditutup kali malaikat, buka buku sing anyar, panjenengan sedaya istiqomah, aja sampai maksiat. Wis, maksiat sok sithik-sithik wae rasa akeh-akeh. Istiqomah lek ibadah terus dipertahanke tekan bulan Ramadan dipertahanke tekan bulan Syawal. Nek wis ngapuran-ngapuran engko ning bulan Syawal arek maksiat meneh, arek padu meneh ya luweh kono karepmu ngono lho. Niki ngoten. Niki persiapane saking menika. Lah saking menika monggo kula panjenengan sedaya wonten mriki niki tetep mbutuhake tempat kagem nangis, mbutuhake tempat kagem mencurahkan isi hati kula panjenengan sedaya. Ya napa? Ayo tengen ziarah tengen mbah-mbah kula panjenengan sedaya. Tengen Mbah Wiku lan wong tuwa kula panjenengan sedaya. Niate hal teng mriki niki ora kok terus liya-liya mboten. Niate mengeti hal ngeten iki niku kraneng mengenang jasa-jasanipun tiyang sepah kula panjenengan sedaya lan ndongaaken dhateng tiyang sepah kula panjenengan sedaya. Aja nyepelekke karo donga. Krana donga ngendikane Kanjeng Nabi niku jelas ad-du'a mukhul ibadah. Donga kuwi dadi pokoke ibadah. Tiap saat jenengan salat kuwi kabeh isine donga. Rukuk panjenengan ya donga, bil qiyam salat ngadeg ya donga. Bil qu'ud jagong panjenengan ya donga. Bis sujud panjenengan ya donga. Salat niku ya donga. Maka saking menika monggo sareng-sareng teng mriki kula panjenengan sedaya bareng-bareng padha ndongaaken dhateng arwah-arwah tiyang sepah kula panjenengan sedaya lan mbah-mbah kula panjenengan sedaya dengan harapan mugia kula panjenengan sedaya niku pikantuk kaberkahan gesange lan dipun catet dados tiang-tiang ingkang sholih lan sholihah. Allahumma amin. Para rawuh ingkang tansah kita mulyakaken iki wis jam 6. Kurang sak jam meneh maksude. Lah iki mancen kula sengaja, aku ning wiku arek ngaji sedhela wae. Bodol kula niku, Pak. Malam Kemis khataman, mulai saka malam Rebo terus malam Kemis khataman arek masuk angin. Kaya kena sawan. Terus bakda Jumat ditumbrung kula wau niku kaya dirampok niku rasane diculik. Niki wonten Joko Nayan ngablak jenengan kedah mriko wong riyen tiyang sepah panjenengan niku asring mriki lan nek mriki niku jenengan saniki sing terasaken nek mriki niki geger kalih garsa tok ngoten niku. Alasane ngoten niku. Kula niku teng Wiku, Pak. Mboten Pak kedah mriki. Jemput kula niku. Akhire munggah ning ngablak. Wah ning Wiku kula niku walah masyaallah dibalbel-balbel iki masyaallah kaya doyak-doyak maling kula niku. Masyaallah. Nek mong alhamdulillah dugi wiku teng mriki niki alhamdulillah kula saged dipun paring keselamatan saged pepanggihan lan silaturahim dhateng sederek-sederek wiku niki. Niki mboten penting kula lek ngaji teng mriki niki mboten penting. Sing paling penting adalah kula panjenengan sedaya niku saged silaturahim, kula saged sowan dhateng panjenengan sedaya sederek-sederek wiku. Niki sing paling penting teng mriku niku. Maka saking menika monggo sareng-sareng khol menika niku dipun
uri-uri dipun lestantunaken. Nggih Pak, nggih Bu nggih. Dikompake do seneng marang pengajian. Wis intine saiki wis ngaji karo ngaji. Mbon iku tok mawon. Mergane napa nek ora ngaji kula panjenengan kabeh kuwi iso dadi wong bodho. Nek dadi wong bodho kuwi bakal sengsara. Dadi wong bodho kuwi ora aji alias ora kajen. Lah mangke menawi ngajine mboten paham ora paham, angger panjenengan sedaya niku kok remen ngaji, rawuh wonten majelis pengajian, paham ora paham, mudeng ora mudeng, panjenengan niku tetep dicatet kalian Gusti Allah ganjarane padha karo mujahidin utawa wong-wong sing mangkat jihad fisabilillah. Kranten napa? Wong-wong sing jihad fisabilillah niku nek mati niku dianggap mati syahid. Termasuk panjenengan niku kok ngaji, jagong niku kok panjenengan kok terus ngantuk bablas mati ning nggon pengajian niki jenengan niku ketung mati syahid. Mati nek ora ngandel jajalan saiki yo. Ya, niku ngoten. Lah saking menika monggo njo adat niki diturun temurunaken dhateng putra-putri kula panjenengan lan putra wayah kula panjenengan sedaya supaya putra wayah niku dadi ahli-ahli ibadah, ahli-ahli ngaji lan remen marang para alim ulama. Pun niku mawon ingkang kawula aturaken. Mugi wonten guna lan manfaatipun. Donga dinonga mugi-mugi kula panjenengan sedaya diparingi panjang yuswa ingkang manfaat lan barokah. Dipun paringi rezeki ingkang jembar ingkang barokah. Dipun paringi kegiatan dohir batosipun nantuipun ngibadah, pinaringan keturunan ingkang solih lan solihah, dipun paringi gesang ingkang manfaat lan barokah, pungkasanipun kula panjenengan sedaya pinaringan ingkang husnul khotimah. Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfauna biha indaka 'alat darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma la tata'alana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wa la hamman illa faradtah wa la aiban illa satartah wa la taynan illa qadaitah wa la maridan illa syafaitah wa la asiratan illa yasartah wa la talaba ilmin wa khairin illa a'antah wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha wa yasartaha fayassir umurana wasra suturana wa nawwir qulubana wakhtim bis solihati a'malana. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis solihin ghaira khazaya wala maftunin. Allahumma barik lana fi rajaba wa sa'bana wa ballighna ramadana wa ballighna ramadana wa ballighna ramadana. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.